Bismillahirrahmanirrahim. Ini kitab Arba'in Nawawi yang dimakna dan diterjemah dalam bahasa Arab Jawa Bekon oleh Kiai Haji Misbah Mustafa Bangilan Tuban. Percetakan Al-Balagh Bangilan Tuban juga. Covernya soft cover. Dan untuk kertasnya ini kertas CD. Jumlah halaman ada 175. Bismillahirrahmanirrahim. An Amiril Mu'minin, dan cerita ake saking Amiril Mu'minin Abi Hafs Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Umar, sami'tu ngrungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ingkang dawuh sapa Rasulullah, innamal a'malu pemestine utawi sahe pira-pira amal bin niyati iku tetep kelawan niat, wa innama likulli imri'in lan pemestine iku tetep kedue saben-saben wong suci ma utawi barang nawa kang niat sapa imri'in ing ma. Faman kanat mongko utawi sapa wonge lamun iku ana hijratuhu apa hijrah iman ilallahi iku temuju marang Allah Ta'ala wa rasulihi lan utusane Allah, fa hijratuhu mongko utawi hijrah iman ilallahi iku temuju marang Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa mangkanat lan utawi sapa wonge lamun iku ana hijratuhu apa hijrah iman lidunya iku temuju marang donya yuswibuha kang ngenani yaman ing donya awim ra'atin utawa wadon yang kihuha kang ngarabeni yaman ing imra'ah, fa hijratuhu mongko utawi hijrah iman ilama iku temuju marang barang hajara kang hijrah sapa man ilaihi marang ma. Diriwayatake saking Amiril Mukminin Abi Hafs Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, panjenengane dawuh, aku krungu Rasulullah sallallahu